ngomong-ngomong masalah polisi awakmu ya roh lah polisi iki menjaga ketertiban masyarakat. Baik tak bedheki mesti karo. Lah apa nih? Apa bedane polisi karo maling? Ya beda to Dek, lah maling iki membuat kerusuhan masyarakat, tak polisi menenteramkan masyarakat. Alah cah TK roh ngono kuwi. Anu maling iki pokoke sing nyekel polisi wis. Ora iso. Anu maling wedi karo polisi. Omonge sapa? Polisi wedi karo maling. Lho, lah nyapa polisi wedi karo maling lho? Lah maling nggawa bom. Piye? Ora iso bedane apa polisi karo maling? Bedane ning ndi? Bedane polisi karo maling. Ya. Nek polisi yang ngerti disiapno. Siap. Brak mesti mandek. Siap. Apa Dek? Apa Dek? Siap Lah maling, maling nek disiapno. Siap. Layu Dek. Oh, beda. Nek polisi siapno mandek, nek maling siapno mlayu. lah kok iso mlayu Dek? Sebab duwe sikil. Malingnya duwe sikil. Oh alah ning Apa ae anggere duwe sikil mesti iso mlayu Dek. Oh iya guys, meja kan duwe sikil ora guys? Meja lho. Duwe. Sikile piro? Papat. Maling sikile piro? Loro. Kaya banter meja lho karo maling jane. Kaya jane pemikirane ngono lah wong uteke apik. Lah nyapa iso tekan meja. Lihat meja duwe sikil papat dadi mlayu klotok mejane malah banter. Lah meja lah benda mati to, Blok. Mas yo disiapno nek jenenge benda mati Mas yo duwe sikil yo gak iso mlayu wong benda mati. Berarti benda mati Ora iso mlayu. Sepeda motor mati apa hidup? Sepeda motor mbok Uber ae lho model sepeda iku. motor kalau mati apa hidup? Mati. Layune banter ngalah-ngalahi maling. Lah tapi lah iya. Lah sepeda motor kayak benda mati ning playune ya antara nek sing 120 sampai 140 sepeda motor saiki anyar-anyar iki. Sik. Sepeda lah tapi lah nggon mesin. Oh Mas ya benda mati nggon mesin mesti iso mlayu to goblok kowe ki nek mesine kok. Lah mesin jahit. Mesin jahit itu mesinnya ya gede ning ra iso mlayu bedhegrek. Uber ae. Lah terusne ra tapuk lambemu ra mbok terusne malan. Mesin jahit e mesine bedhegrek kae. Enek mesine kok ora iso mlayu. Ayo. Nah, ayo. Ngomong. Seneng we enek kancane bingung. Ngomong saiki mesin jahit ae. Nah mesin jahit lah dipancal. Nyapa? Apa anggere dipancal mesti gak iso mlaku, mesti meneng. Mesin dipancal mesti meneng. Berarti apa ning donya? Anggere dipancal meneng. Lah bojoku tak pancal malah minggat ra enek iki lho delani lho. Lah bojomu mesine bosok. Ora tak tapuk lambemu tenan kowe. Wong iki nuwun sewu Dik, niki awake dhewe menghibur masyarakat. Ora usah awake dhewe iki terus nesu-nesu wong tukaran iki lho, Mbak. Ya ora to, ora apik to. Ora apik. Rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Becik ketitik ala rupamu. Ala ketara, tak tapuk lambemu tenan kowe. Becik ketitik ala ketara. Berdiri sama tinggi, duduk sama ketek. Duduk sama rendah. Lah, ngono itu berat sama jinjing. Iya, berat sama dipikul, ringan sama jinjing. Tong kosong berbunyi nyaring, tong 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 tong. Masjid cek kotong, deng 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 deng. Masjid cek sedeng. Lho ngerti no lah. Lah ya apa neh akeh para alim, para ulama, bapak kiai sing kepareng lenggah. Besane Pak Muji lho, haji. Nyapa? Aku lho dilungkas ngulon. Oh, alhamdulillah. Nek Mekah Madinah awakmu netepi rukun Islam kelima munggah kaji. Amin. Sapa sing tak ngulon kademangan ngono lho. Ngulon sithik kan. Aku sesuk main ngono. Sesuk ngulon. Paling tidak awake nembang-nembang sing religi. Ya ngarep aku mau nembang religi. Apa awakmu? Kowe gedhok tak ganti saire kanggo puji-pujian. Aku ora iso lho Dik ngono kuwi. Ya kudu iso to. Assalamualaikum. Waalaikum. Allah berarti kok pakai aku seneng banget lho berarti. Cak ketemu modele wong lho kok iso seneng aku. Rupane wis kaya diesel ra. Terus ayo nyanyi. Alah. Nadane jalono caca.